Tetot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Iki mendung neh baru udan sik mendung terus, Bos. Duh, mendung. Peweteng ya. Jadi iki aku ling-alingun nang Bos karo Mbak Atit. Anu gocane nduk, kuwi spare, Bro. Arep anu pokoke ngolani rantai sesuk nggih blonjo ngene gak banjir neh. Ada ini banjir ya. Sampai ke tadi. Mantap kupon. Di balik. Hei. Jemur apa? Jemur gigit. Nanti kuy. Iya? Iya. Iki jemur. Yes. Istirahat lagi mantar ki. Yo. Ndut lu sampe kayak ngono. Tak. Ndut Bos, dalane Bos. Gak kepetel loh, Pak. Nemen sakmene lho. Tapi ra. Sakmene lho. Jemur apa? Jemur gigit. Anu dige siji aja mungkin 0,5. Oke. Jaga apa? Di. Iki apa kowe? Hah? Iki apa? Sakekno bakso. Bakso. Saiki jen kuwi jemere. Ndi anune? Ada. Omongan iki kok. Serburis iki. Nggih bakso Bos Mbak Sita. Heh? Enteng. Kowe no metu ndi? Yang ndi untuk kene, untuk kene. Mama. Iya. Iki lho. Jemur apa? Jenis apa? Siapa rakit? Bisa. Ya, ya. Siapa? Lunyu nih. Eh? Lunyu, Pak. Masalah nih. Nih. Lunyu, Bos. Ya. Nanti hujan. Ya. Ayo. Akeh ya? Jemur gigit. Ayo jemur gigit, Bos. Ya. Nanti toh. Bisa. Wah, akeh. Iki lho. Jamur sing paling enak dhewe iki. Oh, akeh begrot. Begrot jamur iki no. Gratis anu eneng kayu ambruk iki. Ya, Dok, tak anu, Dok. Nah, iki jamur gigit. Jamur sing Nah. paling enak dhewe. Nah, paling sing enak dhewe. Iki jamur gak nih? Jamur nyok iki. Lah kan ngerti ta? Lah, Iki tiban iso gede apa ora jamur iki? Bisa deno. Lah iya, isane yo sak mini-mini. iki paling gede sangat meniki. Selama itu Ben, ojak kroyokan malah anu kok diremong. Emah ya Ben. Emoh. Jadi jak kroyokan. 0, Pak. Ya. Jak mangat. Walah. Negara ngemplak ya sama. Oke, piye? Bekno, Pak. Hah? Bekno. Iya. Iki tak begi. Ini iki orit atik seri. Oh, malah kono sing kono sing tak ubuni. Danang terus ngecopne, Tak ubuni sik dhewe. bar ngecopne ki arep golek jamur nggo lawuh. Ngerti iki wis selesai sak Oke. mini. Oke. Ki asli jamur gigit atau enggak jamur bromo? Lah nama yo warna apa? Dadi rasake ris. Rasake bolong ben kesrape. Jamur ki enak pol jamur. Ki 6 sing salah, sing 6 anu tingu ya. Gila. Hah? Ya, Pak. Langsung dirawuk, Pak. Langsung tak rawa aku. Aja rawat teman-teman tak kecer kabeh. Tapi yang kira jamur kok. Kayak ngene jamur. Ngene kene. Enek kayu ambruk, Pak. Ini meneng wae nek enek Tak jamur. geruwadak ngono. Celuk. Enak piye maksudmu lho? Arep bapak dhewe. Sampai dhewe piye to? Kok keri kok Ya, Pak. Sik. Ya, Pak. Ini sare masmu lho sak. Dupi nang arep majune
Lah rasa cerewet we. Alah aku ndak. Lah delok kae, Pak. Karo ke. Endi ya? Iki lho. Ndak tak masak entak. Iki yo kamu kae gawe seneni kae. Wis akeh kae. Dicidekane tak tawani tak kon gotok ora semangat. Piye? Nek ngerti sama dikit aku tak gak. Oh ditawani cidekane ra ngawak. Di anu sik. Kaca Duk. Dikat. Iya, lanjut Duk. Oke. Kata Rene. Lege lo dikat. Ya, Dikat Rauman. Dah Rene wae mas jemur lagi dimasak lho. Liwat kono lho, kulon. Liwat kulon. Wah, wong omah nang ngawas kok dimbet to. Kenapa? Lah gosrane ganyang nang piye lah? Apa kejiang jere kon bontote mbasa dinteni wonge gak aktif. Sik. Kintatane king kowe wis sak emuk ki nggo. Bar wi dioseng. Apa tak prabu? Ayo wae mek kene. Ali barang ki, wae mek jamur engko nang tinggi lawuh. Piye nek mek? Wangi ya wangi. Wae dibubuti ya. Iki bos, iki ceritane jamur gigit, jamur. Kapo kae? Kae napa? Kan Gede-gede lho. Ndak to kok malah nganyur kaya wawan bering ka lho. Ya, kene wangi. oke. Ada masak weh ning gone Mas Jono nek ngiwangi aku. Kok parah. Engko nek ngiwahi Rita tak. Aja di. Iki jamur sing enak dhewe jenenge iki jamur gigit. Pak wis jere golek empuk-empuk kae. Apa? Iki. Anu. Lho. Engko Apa kae? gadung kuwi. Ya apa ya? Gadung mendemi wong. Tak kira mbili. Nyerang mbokmu ndek. Lah lindan dia olehmu. Iki lho. Dia Jon jamure Jon. Oh, alah. Jadi apa Oleh Oleh ndi? delok kae oleh kae. Dikale sitok. Sepil. Oh. Sepil. Iki lagi iki. Mendu. Kalau anu al Wala lagi lho. Lah kan oleh. Lho. Yo. Lagi mbok Pak, Pak. apa? Iya. Kan dhuwur wis yo. Delok olehmu sak pira? Arah wene mereka pecos ben otit. Bisa. Ewan. Iki lho, rong tak pek. Jamur bisa ya jamur. Jamur sing enak dhewe. Jamur gigit. Lah iya. Iki sing enak dhewe. Ngarani sing enak dhewe gak? Iya to enak iki karo. Delok ki, Pak. Kalau tempe dikotok ya. Jera enak. Karo terongan. Doseng enak. Karo terongan. Iki enak aja jamur tok. Sing amun mesti boseng napa lamu. Nyah. Wis mari taris Lah iya. Wis ki lak e. Sampai karis. Ijak perandeng e. Wis ki. Ya iki sing diketno kuwi sampean tak iki. Ya lek mun dia Jon. Ya apa delok ta ki? Jonde Kayak ngono. Kamu lele. Suara sampe lho terus. Jamur kene pura iki. Anak. Engko junggal apa Dik? Ya wewah. Iki enak iki. Rene iki. Pilih sing gede-gede. Tot lah. Lah ndi sing mbok anu gerit? Iki lho, Pak. Gitu. Sampai gleput. Diramu. Sik. Kan dhuwur kan Kae. ora. Iya. Ingkene mbok lewat jamur. Ati wale sak kena iki. Ki apa iki? Awas, tak wale. Rungkune jamur. Duh, cokot nongkrong. Ngale. Awas Dik. Cokot nongkrong. Duk. Wes ngale, Duk. Kita kok kono. Dulu napa? Awas, Bro. Awas. Apa iki? Ngambrul. Iki jamur kayak ngene. Ya apa ora jamur? Iki apa to? Kangen iki apa Jon? Peyuh. Kira Jamur Peyuh. nom-nom ki. Enak iki. Nemen. Jos. Ya kan? Ngatos ya, Pak. terus pano andeng-andeng kene lho. Bisa ben hisar Iki diwalek kayak enak, Pak.
Sing iki, Ya apa? sing iki. Ya apa iki? Karo. Wingi diolak-alik wingi karo apa? Walah. Karo mboke. Lengah dikit terai. Car tukul nih iki. Protol ya. Angel. Angel. Tim ini kena di mana nih? Enak mas, enak sing kuwi nom. Sikat sik ya, Pak. Tak usah pisik. Tetot. Wis bos, wis. Tapi masa oleh makan, Mbak? Ya akeh wong telu wi. Wong telu wis akeh to nggo campuri tempe no. Wong telu oleh kumpul. Oh alah. Aduh, wis aja. Wis lah makan. Ya lebih jono wong pira 1 2 3 4 5. Wong 6 Wong 5 lah sawi. Serino kok. Kira oleh. Oleh akeh bos. Jamur iki lho bos sing enak we. Jamur enak dhewe iki. Sing pesen ning jono. Omonganmu tak kira. Masak ini kan golekno. Udan yo lah aku wis 200 iki. Batik. Ayo. Iya. Ya bos, jadi ngono. Padahal tak akhirnya begini bos. Pokoknya sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Jadi salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.